Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah wali syafaati rasulillah wali ijabatil mas'ul al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. Wonten panggersanipun sedaya jamaah kakung putri sedaya ingkang tansah kula hormati. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalu menika kita sedaya tasih pinaringan rahmatan hidayah saenahipun sehingga wonten ing dalu menika kita sedaya wates sareng-sareng kempal wonten menika panggenan kanthi boten mangke alangan setunggaling punapa-punapa. Shalawat salamipun Allah mekaten dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi setunggalipun pangajap mugi-mugi kita sedaya kagolong umat ingkang saha syafaatipun langkung-langkung benjang wonten ing yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati. Bismillahirrahmanirrahim. At-taqwa. Wonten ing mriki kawula badhe matur minangka saking bab takwa, nerangaken takwa. Ya imtisalu awamirillah azza wa jalla wajtinabu nawahihi sirran wa alaniyatan. Sing diarani takwa yaiku nglakoni marang pinten-pinten ingkang dipun dawuhaken dening Gusti Allah lan nebihi napa ingkang dipun larang dening Gusti Allah. Terus takwa niku nglakoni apa sing didhawuhke dening Gusti Allah lan ngedoi napa ingkang dipun larang dening Gusti Allah. Ling lakoni utawa ngedoi niku sirron wa alaniyatan. Ing dalem tingkah sir rahasia. Ora ana wong weruh. Kabar blas ora ana wong weruh utawa ngedeng akeh wong. Niku takwa. Anggenipun nglakoni apa sing dadi perintahipun Gusti Allah. Senajan awake dhewe babar blas ora ana wong ngerti ya tetep nglakoni apa sing dadi perintahipun Gusti Allah. Dadi ling nglakoni niku nggih mboten kok pas ana wong akeh niku mboten. Ling ngedoi perkara sing dilarang dening Gusti Allah nalika pas ana wong akeh niku mboten. Senajan toh ora ana wong weruh utawa pas nanggon keramaian niku nggih tetep nglakoni apa sing dadi dawuhipun Gusti Allah. Fala tatimu illa bitahulli. Mila takwa niku mboten waket sampurna kejaba kiyambak ngedoi apa sing dadi saben-saben perkara sing asor lan nglakoni apa sing dadi kautamaanipun. Jadi setiap napa kemawon sing iso nekake utawa nggih nekake dhateng ketakwaan niku nggih pripun caranipun niku nggih dipun lampahi. Wa asbabuha kasiratun. Dene sebab-sebabipun ingkang waket nguatake ketakwaan kita dhateng Gusti Allah niku kathah sanget. Minha Allah ayyuhal khadal insanu annau abdun dalilun wa anna rabbahu qawiyyun azizun. Ingkang sepindah setengah saking perkawis ingkang waket nguatake utawa nyebabaken ketakwaan kita dhateng Gusti Allah. Inggih punika kiyambak kedah ngrumangsani bilih kita niku dados kawula, dados menungso ingkang asor. Ingkang ina lan Gusti Allah menika ndat ingkang kuat, ndat ingkang maha luhur. Mila
tumrapipun kawula sing asor, tumrapipun menungso niku nggih boten prayogi nek maksiat dhateng Gusti Allah. Keranten kiyambak niku sampun ngrumangsani bilih kita niku nggih butuhke marang Gusti Allah. Nek wonten kalimat la haula wala quwata illa billahil azim niku nggih boten wonten daya kekuatan, boten wonten daya sumingkir, daya kekuatan kejaba saking Gusti Allah. Kita boten saged napa-napa, boten saged nglampahi ibadah kanthi sae kejawi kanthi pitulunganipun Gusti Allah. Mila boten prayoginipun kita kok duraka utawa maksiat dhateng Gusti Allah. Wa minha ayyatadzakkara ihsanallahi ilaihi fi jami'il ahwali. Wa man kana kadzalik la yambangi antujhata nikmatahu. Ingkang salajengipun sebab-sebab ingkang waget nekaaken dhateng ketakwaan kita dhateng Gusti Allah inggih menika kita kedah eling dhateng kebagusanipun Gusti Allah dhateng kita. Kita kedah eling, kedah emut napa ingkang sampun dipun paringaken dening Gusti Allah dhateng kita. Cekaosipun kita kedah ngatah-ngatahaken anggenipun syukur marang Gusti Allah atas nikmat sing sampun dipun paringaken dhateng kula panjenengan sedaya. Terus sedaya nikmat sing wis ditampa dening awake kiyambak niku mboten waget dipun etang. Sepinten kathahipun kita niku mboten waget ngetang kathah sekedhipun nikmat sing wis diparingaken dhateng kita. Mila kita wiwit lahir ngantos dumugi sepuh niku sampun kathah sanget. Nikmat rupa benda donya, nikmat rupa kesehatan, langkung ageng malih nikmat rupa dipun parengono tetep iman Islamipun niku nggih nikmat sing paling ageng. Ugi kenikmatan malih arupa kita dipun kempalaken kaliyan tiyang saleh salihah. Kiwa tengenipun kiyambak kathah para ulama niku nggih termasuk kenikmatan sing ageng. Mila atas daya nikmat kala wau kita kedah syukur dhateng Gusti Allah. Mboten kenging ngangasi utawa ngufuri dhateng sedaya kenikmatan ingkang sampun kita tampi. Ranten nek kita kok ngatah-ngatahaken syukur, diwe nikmat sithik nggih alhamdulillah, diwe nikmat kathah nggih alhamdulillah, nggih semugi-mugi kemawon samangke dipun tambahi kenikmatan saking Gusti Allah. Wa minha ayyatadakkarul maut li anna man alima annahu sayamutu wa annahu laisa amamahu illal jannah awin nar. Ingkang saterasipun sebab-sebab ingkang waget nekaaken kita dhateng ketakwaan inggih menika eling dhateng pati. Keranten kabeh makhluk niku nggih bakale mati. Lan sak sampunipun mati, sak sampunipun pecah teng ngarepipun kiyambak niku mboten lintu mung anane swarga kalih neraka. Mila basahu dalika ilal a'mali sholihah hasbal istita'ah. Mila nek kiyambak sampun eling dhateng pati, wis ngerti nek ngarepe awake dhewe iki sok mung anane swarga kalih neraka, mestine nggih kedah cawis-cawis golek sangu sing gawe tumuju maring mrika. Iso nangeke dhateng ngamal-ngamal saleh kanthi milang-milang kadar kekuatanipun kiyambak. Contonipun kemawon. Piyambak salat mboten saged khusyuk, nggih sing penting nglakoni salat. Khusyuk niku nggih angel. Ananging nek kita kok salat ngenteni khusyuk nggih malah mboten sida salat. Sing penting salat. Estu nek khusyuk niku nggih awrat. Sementing nglakoni salat. Syukur bagi syarat rukunipun sementing dipun lampahi. Kados malih cara sedekah nek kadang ngenteni ikhlas niku nggih abot ngoten nggih.
Nek mboten dipeksa nggih mboten siya sedekah. Kadang dipeksa riyen kek gelem sedekah. Dan wong kadang salat mawon ora iso khusuk, kadang salat ngiling-iling dateng lintu-lintunipun niku nggih nek pas salat kelingan sedanten nggih nggih. Wonten niku anggenipun kita nglampahi ibadah sing penting kadar kemampuanipun kita sak mampunipun awake dhewe. Wa minal a'mali sholihah musa'adatul muslimin. Setengah saking ngamal soleh yaiku nulungi marang padha-padhane wong Islam. Jadi kejawi kita nglampahi salat, poso, zakat, haji niku nggih setengah saking ngamal soleh niku nggih padha-padha gelem nulungi marang padha-padha wong Islam. Langkung-langkung sekedap malih kita badhe mlebet wonten ing sepertelon ingkang akhir saking wulan Ramadan. Kejawi kita nutuke dhateng kewajiban kita, nutuke posone ngantos dumugi sewulan muput, niku tasih wonten kewajiban malih inggih punika ngedalaken zakat fitrah. Kejawi zakat fitrah niku dipun fardhoaken dhateng kula panjenengan sedaya, dipun perdhoake diwajibke kangge wong-wong sing wis mampu. Zakat fitrah niku nggih minangka kangge nuceni awakipun kiyambak, nuceni marang badanipun kiyambak. Ugi kejawi malih zakat fitrah dados fardhu. Zakat fitrah menika ugi dados kegiatan sosial. Waket bantu datang tiang-tiang ingkang berhak nampi. Ngoten nggih. Kados tiang fakir miskin, ngoten. Kangge sosial, kangge padha-padha gen melu seneng samangke wonten ing dinten riyadin. Niku termasuk musa'adatul muslimin, nulungi marang padha-padha wong Islam. Luwih-luwih nulungi marang wong-wong sing butuhake. Wa amma samratuha fasa'adatut darahin. Dene buahe wae takwa niku nggih mboten lintu, nggih menika bejo donya lan bejo akhirat. Terus nek wong sing wis duweni takwa, duweni wedi, sifat wedi marang Gusti Allah niku nggih badhe tumindake niku nggih sarwa ngati-ati. Mboten lintu bakal nemu wohipun inggih menika bejo donya, bejo akhirat. Wonten ing donya niku nggih fartifaul qadri wa jamalu sid wa dzikri. Waqtisabul mawaddah minan nas. Wonten ing donya kemawon niku nggih waket anggadhahi derajat sing luhur, anggadhahi sesebutan sing bagus. Dadi wong sing wedi, duweni sifat wedi marang Gusti Allah, niku mestine anggadhahi cara badhe tumindak niku nggih apik. Samangke nggih waket dados sesebutan saking padha-padha manungsa niku sesebutan sing apik. Nah. Wa amma fil akhirati fan najatu minan nar wal fauzu bidukhulil jannah. Luwih-luwih nang donya nggih anggadhahi derajat sing luhur, luwih-luwih wonten ing akhirat niku nggih dipun slametaken saking geni neraka lan dipun lebetaken wonten ing swarganipun Gusti Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, menika ingkang waget kawula aturaken sekedhik menika bab takwa. Dados cekaosipun bilih takwa niku nggih wedi marang Gusti Allah. Duweni sifat wedi. Wedi ing dalem nggih tumindak-tumindakipun mesti saged ngatos. Niku ingkang waget kula aturaken sekedhik mugi-mugi wonten manfaatipun saking dalem kirang langkungipun nyunaken pamunten. Monggo kita tutup maos wonten ing dalem menika kanthi waca numbul kitab. Mugi-mugi dados berkah manfaat kagem kula lan panjenengan sedaya. Al-Hadiniyah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kathah kirangipun nyuwun pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.